Piye, Pak? Ora blas bumi tak gecek dasmu. Wah, Werkudara ditukke banci. Cuk. Bayar durung kowe? Bayar cengelmu. Lho wangi rene. Piye yo? Tono wae yo, ngreget-ngregeti ora. Aku nganti kaya ngono wae tak pethone. Aku wae. Ha iya. Aku arep methoke kok kowe muni aku wae iki mesti punya maksud kowe. Mana? Mbane ra entuk sasaran terus. Nekat tenan. Aja lho, Gong, ora ngelek-elek ora. Ih! Piye, Gong? Karo rupaku gila wae ya. Tak methuk iki mah merem ngono. Akae sing digoleki ya wong bagus-bagus kok kowe iki rupane kaya ngono kok. Kasandono ning kene wae engko tak. Ya ampun iki ngopo iki jenggote coba ngopo iki? Ya men ndingu kok ora entuk dipantang griseni ya ampun. Mbok irunge ra ngene iki to, Mas. Aku dadi kelingan sing ora-ora. Gemes aku. Ora ngono kuwi kok, Mas. Aku grisi deloke. Kok pecah dasmu lho, Kong. Nganu apa jenenge iki? Risi ro irungmu lho, Srek. Wis esuk diomoti pucuke iki drek. Awas ora mrata jamrata pengen padha kok Iki ora dijabuti. Wah, brengos kok anu jengkol kok dijabuti ora. Bali ora kowe? Ora bakal bali. Isih nyamene kok kon bali ya ampun isih ana wektu 2 jam. Aku ki nek kukut jam 3. Angger jam 3 ora ana pelanggan kae, sepatuku terus tak umbulke. Aku terus melayu sifat kuping dasar konangan Satpol PP. Mulai ora kowe? Ora mulai, sesuk ora mulai, saiki ora mulai. Aku mau mulai. Awas ora mrata jamrata yo Semar endi? Semar. Toko Mas Semar. Tak boyonge legane ati. Ya ampun iki mati barang isin jengat e runge. Ayo, arti ayo. Wah, kurat. Modar ora. Petruk ki ya senengane ora. Gareng iki mripate ora makcleng ning ndas ora. Marahi maksiat ngene iki. Sukini. Mbah. Kok sajake kagel. Mbah. Alah sasaturan. Alah to kowe kalah. Ora tau lho, Mbah. Nyamane iki kula niku ora tau, Mbah. Sia-sia uripku, Mbah. Lara-lara ati kula men disepelek karo wong kare kecepet. Kana adus kana. Nek muring-muring terus apa-apa dipecahi, apa-apa dipecahi. Ndak malah ngententeke apa-apa sinuwun kados pundi kawontenan menika sinuwun kula sumangga.
mangka anggro sesumbar lindhu bumi kuncing kumaluduk kumaluduk kuntur ketup lumembak penyu kang kumambang prajurit padha piyaos sak landhean. Wah, wangune wong karang adempel ora kena disangga enteng. Konangan Prabu Jayeng Sekti ora padha kukut genderane aja tuntang nata pagelaran barat. Wonten dawuh Den, anak-anakku do bubar. Gatotkaca ndelik nang mega Nurja ambles bumi Setyaki mlayu golek papan pendelikan. Eneng apa? Sing maju murite Begawan Durna. Jenenge kula mboten ngerti. Ning ingkang rayi Ndara Setyaki dipun cokot dipun getak kontal, Ndara Garukaca dipun cokot dipun getak kontal. Pripun Den iki nek mboten enten sing keparani krijane murite Durna niya? Napa ya kelakon kula kelangan bapak tenan Ndara? Wah. Wah. Wah, wong gagah. Werkudara. Sapa siswaning Begawan Durna? Prabu Jayeng Sekti. Ayo meneke Semar apa ora? Ora bakal tak wenehake. Wah, lakon kene pancangka. Maning jajalanan Sukertaning Bawana wangina karo Prabu Jayeng Sekti. Ora minggat saka arep aku tiban tanah Kyai Candra Wirayang. Ya Kyai stop kontak. Ora kakon mati dereng aku derajat apa. Digdaya sasat ora ana sing ngimbangi marang kadidayaning Raden Werkudara nanging kena pusakaku Kyai Candra Wirayang. Ora nggletak apa dianggep aku ora iso ngalahke karo kowe? Ayo, ora bakal bisa nglawate prajurit lemboke pakun cara nganti wal para Pandhawa.
Makun jalan. Waduh. Petruk melayu-melayu eneng apa? Ngaturaken Griwasan Ndara. Nek kula matur napa Ndara mboten kejot penggalipun mboten kaget. Kowe arep matur apa Petruk? Katon gugup. Ngopo kok dadak nangis? Mboten mentala kula ajeng matur. Nalika semanten para putra Pandhawa sami kenjang kapracondang mergi mengsahipun muridipun Begawan Durna nami Prabu Jayeng Sekti. Dadi cokoti. Monggo ranggo lombok ya. Dadi cokoti do ndelik. Terus sing maju Ndara Werkudara. Kare Ndara Janaka maju. Mboten kena jebur. Siswane Durna niku ampun tenan, Den. Kula sawang saka katebian Ndara karo Werkudara Ndara Janaka dilepasi pusaka. Saniki mboten ngerti tembuti papan dunungipun tasih sugih napa sampun seda, Den.